Aku gak iso engko sore aku pengen ngaji. Alime rek. Walah ya wis ngono ae yo. Ya wis aku tak ngesik ya. Yo bar hati-hati. Rene se lo. Nah, iki lo cobaan enak iki nak. Iya Mas, kene tak cobain. Wes. Bu, jaluk duit, Bu. Mbok apa to, Le? Alah wis penting ki. Ibu ki gak duwe duit. Alah, mah tak bolehane. Iki duit jandane sekolah. Alah kok duit sebenarnya. Besok sebenarnya. Terus ana tak bagi. Iki lo. Iki tak permane yo. Wes. Mas Lak, Akbar loro to. Iya kaya kate mati. Ojo ngono to Mas, omongan iku dungo lho. Apa nang Apa? Ora banter suara. Oh, mati tenan ta arek iki. Wis ayo ngayat. Waalaikumsalam. Biar bu kula terima kasih. Ya, boleh yo nyolong ngapura, ikut kesale kowe. Apa kene jebul. Wah, dadi kata. Cukup boleh mana? Iki kalau lah. Iki kok ora. Iki masuk apa? Iki padha. Nah, kok ape kanggo wong. Ya, alena sampai ana maneh wae sing gawe pelaku tak laporake polisi. Iki kalau lah. Kon Bu, kalau bagi waktu mungkin. Nggih, Pak, matur suwun. Ibu sampai-sampai sebelumnya. Bule, kamu tenan bule. Kulo bagus kapanipun apa sing ora sae. Walah, Le, iki sedadian aku kowe ra iso. Punten katakan bule. Yo, Le, aku dibaleni maneh. Aku bayar sesa mati kowe Akbar. Nggih, bule. Wes Dok, les kowe yo saeling nang Akbar. Aja ditiru kelakuane Akbar. Nggih, bule. Oh. Waalaikumsalam. Saling share. Oh, Akbar.